sampun kasumanggaken. Kau
semanten. Oh nggih menika ajenge foto kula tak menyingkre. Oh nggih monggo. Pancen manten iki perhatian karo aku. Sampeyan tantene ben ngancani aku wong ayu. Weh piye? Manten anu MC nyisih kaya sambel ngono ya. Pinter mantene golekne kanca MC. Dadi sing bagus iki ya digandhengne sing ayu ya Mbak ya. Ya salaman sik ya terima kasih. Sampun mangke ditung nggih. Iya, heeh. Matur suwun. Nggih, Piye? 1 2 Ya. 3 action cerit. Kok larang men Mak? Oke, ganti gaya boleh dong, gaya bebas mungkin. Oke. 3 2 1 cerot. Gaya bebas, gaya dada, gaya apa nah ya? Gaya kupu-kupu, gaya katak, gaya kerencal-kerencal juga boleh. Gaya ginjal-ginjal. Oke, tunjukkan tangannya. Tanda ya, sudah menikah, sudah berganti status sebagai Ya. seorang istri. Oke. Aku user melu-melu, aku yo ora Mbak. Aku ora iki. Sama dadak. Niki anu, imitasi. Wah. Sampean bojomu akeh no. Kuwi kabeh kok kayak ali-ali iki bojo pertama, bojo kedua, 3, 4, 5, 6. Jenengan apa ngomong niki imitasi? Lah ya, Durpadi dadi Durpadi deh. Nggih bancaan wong sak omah itu. Rumah kesane. Oh sudah nggih. Ya, Nggih, terima kasih luar biasa menika rekan-rekan Sami-sami, dari Mas. temanten berdua. Terima kasih. Nggih. Nah, nggih setelah foto becekane ampun kesupen nggih. Oke. Adewe nyambut gawe karo wong jujur ya ora tek penak ngono. Kowe kejujuran lho Nduk sakmono. Ya. Iki pas Terima kasih dereke teman-teman dari Mbak Fania, Mas Dedi, Mbak Matur Mai sembah Bati nuwun Kodo. rawuhipun.